Dek, balik dek. Ayo mbak, wis panas iki, sak luwe aku. Oh iya ta. Oh iya ta, dalane lunyune rame lho. Piye to, Dek? Lah kok malah mbok dorong teko mburi lho. Boyo aku rasane lara tenan ngene iki carane. Lah aku ya enggak ngerti lho, Mbak. Wong lunyu lho kok nyalahne aku ki lho. Oh, iki yo piye malah mbok. Lah lunyu kae delok. Goblok kok lho iki. Jenenge lunyu musibah. Duh, Jan. Iki Bocah ngerti. Isik manggul penak-penak kok malah mbok sabote ram. Jan. Dari bawah. Medah lho. Dek. Mbak, Ini rupane lambene kayak embut. malam. Ya, awas mbak lu nih jalannya. Ya mbak, aku minta kemana? Allah, Dek, ki ulah apa ke mau Dek? Iya kok, Brenda, tak pikir. Dek rupane ireng, Ram. Ori mento yo, wis ayo balik lewat kono ya. Iya enggak. Ono putrane rumput kok njone saiki. Cukup mau tenan iki. Wis makane wis rupane awake kayak Sedot, kerumur dulu. ayo. Anu, nyemplung kene. Mbah iki rok dhisik. Mbak, Kalau sama nih. kayak mau ulah apa ya mbak? Kayak enek loro, nih apa jangan-jangan baben anak mbak. Lah iya toh. Tapi kini sama koyone ning kene. Oke, sudah. Rupane ya Allah. Tadi itu sampai berubah warna. Lah iya toh. Alah, suku terasa dibola, Dek. Oh, Mbak. Bisa langsung bisa. Ya Allah. Wis kepe piye yang mau Dek? Mbak mbak. Kepe piye? Rupane kayak ndut. Balik. Perampok nganu. Allah. Jangan nek ngene nasi. Mbak mbak. Paling orang lah. Wah, ini malah rupanya orang bener. Harap begini. Wah, laut sampai balik laut. Berhasil lah, yes. Rasakan loh cewek-cewek baru gak kerjain loh, lumayan body sendal tuh nggak pedot dapat lah cukup aja lumayan teman ewakan bis jalannya kayak ini kita kan mau sampai tiba itu senang jalan nih mantas akhirnya kedabusan ya Allah palu ini jalan nih iya deh